Dewi Arida, profesional dangdut Indonesia. Yuk ojo nangis sing kare manis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arida Sing jaluk manis-manis monggo dilarang. Mas Dayan. Ngopo? Manis Kiti. Oh, sing manis gula, sing gawe nangis ya Sinta. Ayo yang mau goyang bareng Sinta. Arida Letting Bro luar biasa. Kerenge satu udian kerenge saya suwi tergluduke Abu Warika jodoh sing diagam ini. Ayo Arida. Yang mau bareng-bareng Arida monggo Mas. Sinta Dewi Ratu Centuria Jawa Timur Bumi Belambangan Banyuwangi bosku. Silakan yang mau goyang. Yo, sing manis goyang di Mas. Karangasem selamat malam. Siki Production video syuting profesional selamat Bersama Ria Yose. Iki mau barengi. Semuanya bisa ngomong yo. Dari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, dori kome terse gunung. Lagi dari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, dori kome terse gunung. Kerenge satu udian kerenge saya suwi antar duduknya Abu Warika nangis. Apa tak dirasano. Kita banyak ngomongin Wena-wena aja bosku. iya Mas. Mas saya sing manis kuwi sapa Mas saya? Ya sing manis tetep Sinta loh. Sampean manis. Aku Mas Dedi manis. manis. Mas Andre manis. Manis. Lah kuwi sapa iki Mas? Sing niku asam manis. Asam manis. Master Melodia Jawa Timur Arida bersama Bung Eko. Arida. Aku penasaran sing manis kuwi sapa Bos Arida?
Sika